Kamring kayangan Suloyo sowan mersane pukulun Bathara Guru. Gonku kepengin karo kan Bathari Surawati pengalamarku ditampa apa durung, De? Rasane iki. Wale-wale menapa sinuwun inggih kula sampun netepi menapa ing dados dawuh paduka ingkang sinuwun. Kula sampun minggah-minggah kayangan Suloyo. Nawa saking paduka sampun kula aturaken kayan Kulun Bathara Narada lajeng Kulun Bathara Narada paring dawuh. Inggih menika Bathari Surawati dipun keparengaken naik badhe paduka pundhut garwa menika dipun paringaken diparingake inggih. Lah banjur besok dinapa daku karo Bathari Surawati teh dawuh para dewa. Inggih menika dipun gawé ngentos iku mambangi watu item silming prau gabus. Piye? Kampring ngentos iku mambangi watu item silming prau gabus. Lho. Kok watu kok bisa ngambang gabus bisa nyilem ndul piye? Lah manut sasine wae piye? Mulanipun menika benjang Jumadi Lawas. Oh, Jumadi Lawas nggih. Dintenipun benjang dinten Selasa kliwat menika sinuwun. Tanggalipun tanggal 14. Bola aku iki bola tae pati pekok pati goblok. Sing ngatasi sasi kok ana sasi. Jumadi Lawas kok apa ning pengung ene iki Jumadi Lawas apa Jumadi Lake ora Jumadi Lawas. Oh, ndasmu kowe. Apa ning dina Selasa kliwat kudune iki dina Selasa kliwon apa Selasa kliwat. Wo ndasmu. Jajaske pindur. Kuwi jenenge ora ditampa pengamarku. Lho, nek ngaten dipun tampe. Iya. Kula dina iki ayo krip kabeh para Jabala. Bukan timpul munggalan kayang Suloyo. Ora dinake Akasana aja takon dosa. Akata ora arek kayang Suloyo. Sukopan lokoko katil saya. Indriya sosoro marunko bawono kono marko ate segi pukul timbang dawuh sinun dina iki sira tak dawuhi ngancu para Jabala munggah mring kayang Sura jaluken Bathari Surawati. Janji ayo orang boyong Bathari Surawati surakok tugel bae kanjeng konyon pantes. Kau kan